saatnya untuk adik cantik saya ya, Dek Fikrisya Bilkis, benar ya. Oke, lagunya apa Dek tadi? Sebentar saya cek dulu. Oke, egone wong tua luar biasa. Silakan sinden kita nggih bermain bersama New Pandawa. Pasti asik. Pandawa. Wow, Fikrisya Bilkis luar biasa. Matur suwun ARD Audio. Terima kasih teman-teman semuanya yang dari Mandiri Budi Syuting. Terima kasih teman-teman domestik. Terima kasih Muturaman. Terima kasih Bang Yono RS Audio. Thank you. Fikrisya Bilkis. Teman-teman Muturaman, terima kasih matur suwun. Sahabat-sahabat domestik juga terima kasih. Bang Yono RS Audio, terima kasih dulur. Iya.
Edi, Mbak Edi, selamat happy wedding, selamat berbahagia. Suwun bos. Sing njaluk dilahirke. Aye. Ning keluarga sing kaya ngene. Tak tampa apa anane, kabeh kanane. Ngene pancen iki takdire. Terima kasih bosku. Ora ana sing njaluk dilahirke. Ning keluarga sing kaya ngene. Tak tampa apa anane, kabeh kahanane. Yen pancen ngene iki takdire. Mas Farik, terima kasih Mas Farik. Anak sing rusak omahe. Wow, Dek Fikri Syah Bilqis. Ya, iki sing ngajari nyanyi sapa?